Ayo, sampai sudah gini kok so. Susah udah mati. Oh, malah jatuh. Nah, nih. Nah. Aja ban. Aja ban. Apa? Sakwai prengen duri akeh ban dadi sate. Kok sabar itu kekasih Allah. Sholat kan? Ini apa sholat? Sholat ora sakarep mah. Sholat mah buka doa. Agama Islam wis sholat yang penting elit sakal. Sakal kan bae ngomong ora ono. Kene piyaine saleh-saleh. Praktek. Blarok. Yo. Mesti aku kowe dipiye? Sholat kan? Allah ngabar Allah wakbar sodoko dasmu sodak Allahul Adim ya kayak kowe tuh kowe rasa duduk di bawah kami dari aku sama mau takut lah mau ke dalam kowe sama panjang kowe Embong kami jaya baru rabat singin nomor di sekolah ketuanya ya kan orang ketuanya kan gaji dino iki aja pateni tulung barongan iki embong kami jaya lungano ning Singirno nang lungano ning Singirno ngalor dalan kecurang ana Singirno iya Singirno sak pateni nang lungano nang Singirno ngalor sing penting embong kami jaya aja ning desa ngeplak supaya desa ngeplak sing terang ngono monggo nanti nek telek kowe ora dikandani wong malah gede kowe mentah kok nek direne telek iki kebongane jaya malah yo kon ngalor sing penting ngeplak aman ora ono Lu karepe piye karepe? Oh iya, apa Mas?
Omong-omongnya gini kok. Anu pedal kemarin. Gawe ngene kok. Jae takoke kan piye mu jae. Tak kandhani merot jaruri terus tak jeneng. Tak ngene iki lho kancan jare basa. Kok diacuk kan goro-goro kena panci barbaran. Aku rek gawe nek setiap pagine kok. Angel tatanan. Jadi kandhane kok beli par Hei. mer. Barongane kok piye bae kok mer. Jaga cukup. Kok ajare boko ningkirna. Ora rampung-rampung kok nek jeneng ngono. Tuh ya Kayak gitu tau rasane. Rasane ngono aja ngono modar dong. Ayo dong. Dong. Ayo dong. Ayo gendong. Ayo dong. Ya. Gendong kemana-mana. Wah, mau pirang-pirang ikan kabeh. Yo. Ayo traktor ini. Hukum karma ini lah Rena Widul. Enggak udah gini. Negeri kena. Rena. Kok mana nih ular rumahku? Lu nak gini ah. Apa nih lapangan? Pasti setengah ini kita korong. Macam itu mah. Weh, Gas kalau kilo tidak malah ini satu clear. Begong kami jero dikena kok bodek. Ini kena dua kilo. Contoh ibu tiga sepuluh. Orang diutang, ini Iya. Terus ke pasar nama lo.
panjenengane panjenengan semua bareng. Nang ngene-ngene Badut. Senajan aku bertiga sama sedulur kabeh rumahku. Aku bakal waleyo teman janti Badut. Iya, ojo mungkin kok kabeh ora. Apa abang tak ikut ya sedulur Badut seneng iki. Tak besar. Iki gojak wong lan gojak kok. Aku bakal ngalang-alang koyo ndo. Jangan koyo umak. Itu tak jaluk ora itu tak jaluk. Ayo kenapa jaluk yen ora kok Badut wis gila-gila terus. Badut tak rewangi percaya gondo percaya gondo aku mati yen ora. Gowo wis kencampan apa sana. Badut najan aku sirna Prabu arep piye ene ya Badut senajan aku mati ning ora mati aku ngalih dunung manggon ana ing sisih lereng-lereng iki besok yen ana gawe tumapake gawe bakal ketemu meneh Badut kowe bakal ketemu meneh Jokore jengklak-jengklak mateni macam gunung aku dhewek lepo lha kowe iki aku wis mateni aku nek kowe sing muni jengklak-jengklak lha kowe ora cepet-cepet tak disiki ya arake ngulon itu ayo cepet sithik rek padahal asik ayo Kar ayo yo inna wa ma'asabir iki wis tak kartek sabar wong sabar bakal tawakal wis ngene bro alon-alon bro wis kabar Bar wis ora laburan yo wis laburan bangun ora laburan kalau iya lah ora pedi Winterno api apa sing karo badhe